Gayeng Yoni. Campur sari ki angger playere landak, kenonge cetha. MC-ne bogel. Dina iki kancane do ora main lho padahal. Nano. Saiki wis sepedo ati rojo aku irake rasa jemu ati laku wis sabarmu Masukin diicis dhewe liyane meneng. Nano. Saiki wis kepedo ati rojo irake rasa jemu ati laku wis Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari kanca dhewe kepareng katur menggah lelagon atiku lega. Ayo spesial Mas Leno. Monggo mriki Mas Leno. Asik. Mas Leno nggih. Boten minta maaf to. Matur sembah nuwun. Asik. Kula apa ya itu to, Mas? Sembah nuwun Mas Leno. Mas Leno berkah sehat selalu nggih.
cuma nengokke ranangku spesial kangge Mas Leno. Mas Leno sembah nuwun. Lumantar kadang-kadang kanca dhewe. Sak jose nggih. Matur sembah nuwun Mas Leno. Menti. Yo. Citra janji wong nyatane ngaku ati Sira
kanca dhewe solololo oh bapakku ki tukang sawer bapakku tukang sawer Pora kelingan nate janji kudu dilakoni nanging sira citra janji wong nyatane gawe lara ati ana di mana anak kambing saya asline mbiyen ki seragenan Nggih. ning gandeng ora enek klenengan sak eneke ngono Lah wae. nggih, niki. Jare nek ngeten iki kula niki wis gaduk kae. kowe ngerti ora nih Pak Cari ki biyen medigong Lah nggih. nanti balik karo teratak barang Lah nggih. Bali Jenengan mbiyen awak bagian berapa? apa? aku Peniti. ora Aku tukang gawake tas Rini. Jenengan ngerti Rini? Oh, Rini pundi? Rini apa lebut Oh, Pledut. Lah kula tukang gawake tas. Teng Jakarta nggih enten Rini cedut-cedut nggih enten. ah Rini DC wi Masuk. no Nate dhewe pancen oye Nggih, matur sembah nuwun Mas Bogel. Pokoke ndang kene. Mangga Bude. Kayak Bude. Ayo, endangmu nanti endang.
Negara. Wis pokoke ibu Bu Carik, negara. niki wakilipun Pak Carik. Asmane sinten, Dik? Kula. Nggih. Kula asmane sinten, Mas? Evani Ratnasari Bugelwati. Nah, nganggo Bugelwati barang ya. Kabeh aku. Niki mboten ngangge pajek, Pak. Langsung. Pacik terus, tenang mawon. Bareng esok Pepanggian nyatane njur luluh atine nganti wegah pepisahan nyatine njur tak Seragen bergoyang bersama dengan konco Dewi. diparani ngaya-aya jarene kok wis mangkat lunga Ana di mana anak kambing saya dienteni ngaya-aya jarene kok wis teko kono kemana-mana. wong yen ora kebeneran jarene tansah katon tuwa wong yen pinuju driksingan anane saja warna-warna yang durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo urung samene wae Pripun? Mbak Eva, Dalem. jenengan mangurusi nika mawon. Oh, mboten, mboten ngurusin jenengan. Monggo Pak Carik. Bareng sampun pepanggian nyatane Mbah Jamadi tak tekone sih Mbak.